ning pertapan saka 5 ya Kakang Penemban aku kang teka ning pertapan iki apa ana parigawe apa di sumurupa Kakang yaktine aku tekan pertapan suka 5 nganti para prajurit sing perune ngawasi Kakang Penemban anggone ditawuhi supaya mateni si Bratasena aku rumangsa bungah dawuhe sinuwun Prabu Duryudana nalika ana ing pasewakan ketitik iki mau mentas wae Kakang Penemban ngakon Bratasena nyemplung aning segara Minangkalbu cetha yen bakale Bratasena tekaning pati disuni aku iki Brahmana aku iki pendhita dudu jakal menungsa perkara Bratasena tak kongkon nyemplung segara mbuh mati apa urip aku ora bisa ngarani merga pati uripe menungsa kuwi gaweane Gusti kang akarya jagat dudu garapane Durna mbuh raidep Kakang bakune aku ora arep bali ning Ngastina ngenteni yen Bratasena mati dipangan iwak hiu mandeg jenggrek pindho tuku watu nenggih Dian Bratasena dupi mulat wiyaring segara kang tepi tanpa pagut alune ngombak kang jumaleker gegirisi rawaning satriya ingkang tan miku ing kasaguan tan kewuing pituduh sigra cancut taliwondo nenggih panenggak Pandhawa Dian Bratasena gebyur samudra kagulung ombak